Kepengin ngopi. Dan begal niku besan gawan kagem lantaran. Kok rampung nyampe gawene? Ya yo bali. Amike wis rampung jarane. Oh wis kena MC-ne. Wong kae Anisa ayat 34 insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arijalu qawamuna 'ala nisa. Cak njuring langit tetep wis anasa. Kok anasa langit tenyong karo iki warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri waddin wa salatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli abadi. Lan dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi mangke sasampunipun ema-ema nak slamet lan Mbak Nurul menika saged dipun tebiaken saking Sukerta lan mugi-mugi pengantin sarimpit sasampunipun bangun keluarga menika dipun paringi putra putri ingkang saleh lan salehah lan mugi-mugi diparingi rejeki kang kathah lan berkah. Surya katon sorot ing surya mega lan gunung di papane. Oneng bapak korek lata desa penarusan medang kamulyan. Sinten to ingkang pinunggah panjenengan Bapak Sunarto panjenengan Bapak Eson. Lenggaga kagarmo api putra putrine Genduk Ayu Roro. Nurul Anisa lan Mas Slamet Sobiri. Panjenengan Bapak Sunarto lan panjenengan Bapak Eson. Jika kepi wajib dados kan sepuh babakan putra putrine Genduk Ayu Roro Nurul lan Mas Slamet. Omawi dipucane ora digalah kinarukan di sarsarono nyuwunake marang Gusti Kanggo Agung. Panjenenganipun Bapak Sunarto utusan orang jeneng Surat. Wong maring ndi kae? Apa ngindang wae iki. Blutu ngindang kok. Iya, karo saparo apa malah. Eneh mlebu. Ayo. Pedhe sing tadi bingung coba bingung kok. Nah, dongdit kan keol bro, keol, jadi sentimen mesti kok ngomong harap. Bisa, akhirnya berkawin aja dia kan kepenak. Jadi kan rampung. Wis. Beneran temenan dari kocok kok rampung ya dilegis. Oh iya, sekarang jagong, wis rampung bali. Kok rampung nyampe gawene? Ya yo bali. Amike wis rampung jarane. Oh wis kena MC-ne. Wong kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Aku dinake bombong banget. Oh iya bobo banget. Jadi ya sesekang sapa Mas Sini jangan main banget kok. Pengantinnya Yayu bagus sing kakung. Siapa? Oh anggere kan biasanya kena gosok duluran sama Mas MC. Lah iya. Lah iki. Tapi iki kita panggung. Ya. Bener. Teja sudah sana teja nek wong sing aran
katon. Oh. Inyong takon Lika. Ya. Lika iki nangkene mandi-mandi mendek sing dadi lakune inyong. Nangkene iki lagi dadi tujuan apa? Lagi dia tugas apa? Turut duwe jenengan apa ora? Memang mundur. Oh, kayak gue kagak banget sih kok orang nyongko. Gege, aku kira lagi duwe mandat nih sakit lagi diperintah panjenengan Bapak Soeharto. Iya. Sepisan itu yang jogo katon terus medang kabulan tatah desa penarusan. Malah tapi pinggul aku lagi bupati anane bareng pawitane urip kanggo syarat jejere pengantin sarembit sing wektu dinase iki kudu dilaksanake. Yen kowe takon jare kok aku kan jeneng Surabaya. Surabaya iki duta keutusan. Ayo kakek surat Kepriwe? Mas kebenaran. Beneran. Kaya minangka sesuai Bapak Sunarto. Iya. Inyong uga nangkene adoh sakang kana pikiran. Pikiran? Ya ora pati adoh lah setengah jam lah kemarin meneh. Kinyong lagi dikongkon. Dikongkon nang sapa? Karo dulur lanang inyong. Oh, dulur. Manggon nang kana pikiran. Duwe jeneng apa ora? Ya duwe jeneng. Sapa? Ya karo Bagong Bapak Krisun. Oh, Bapak Krisun sakang pikiran. Ya. Nangkene kaya iki. Kepriwe? Jane. Iya. Sing berkewajiban ngeteraken ubur ampe syarat pengantin sakloron. Ki sing kapernah uwane pengantin utawa uwane pengantin putri. Oh, kaya iki gandengan nang kene uwane pengantin kakung karo uwane pengantin putri ki kira kober. Habis ibu. Berperintah karo kowe. Dadi ngongkoni nyong. Oh, karo aku kaya dia. Kami Paiman tulung ngemben dinakiye nyong tulung dudungna sare pengantin. Apa aku jenenge Paiman sih? Ya aku Paimon. Oh. Oh iya. Surantani. Oh, Surantani. Iya. Surabaya tani kowe pratane. Oh, berarti Bapak Isun kowe percaya karo kowe kok bisa meratani kaya kowe. Ya, ayo. Tapi cekake kepriwe? Ya kiri kita kerja. Mereka iki sedalaman iki kewajiban kowe sifat. Oh. Ya kiri kita kerja lah aja teh. Sing enak pancen bener iki nyong dodol mari daerah Pak Sunarto. Iya. Nyong njaluk palidahmu. Paling aku kepriwe? Perkara nggone nyamuk diutus nang dikongkon nang Bapak Isun. Oh. Balikin nang Usplong. Oh, balik musplong. Tapi kaya iki bae. Kowe kudu dalane Bapak Sunarto. Kowe matur karo Bapak Isun. Mari Pak Isun boleh ngomong iki, Pak, ya aku baru tutus nang mriki ki wis rampung. Kita jujur Bapak Sunarto iki kowe bae matur. Ora imu. Lho, ya ora kaya kowe tarane. Ora kaya kowe. Palibatan orang kober-kober anggota-anggota iki minangkane sing lagi dadi pamuda Oh. Bapak Isun. Ulane siki ngalih kiwat. Nyong wis ngerti jenengan Rika. Iya. Ngerti tujuane nyong arep iki kata lagi wis ngajak ngalang-alang iki. Monggo disit. Siki apik-apik kanaten. Yen kowe arep mlebu dalem Bapak Sunarto, nang kowe gabel-gabel sing akeh banget. Nang kene kowe ana tapi aku mau ngerti jenenge kowe apa sih jiran sijine. Bulan ini kowe arep mlebu dalem Bapak Sunarto kowe kudu bisa ngudaran wis. Ya kowe ngiseni ana sing dadine gawak kowe. Tur maning nang poker go ngapa wong barang kaya iki ya. Lho, jalan aku lagi duwe panggan Bapak Sunarto, mbok menawane kowe ana sing digawan kowe, ya kowe sing dadi goletanku ya kowe anane banyu pawitan hari. Lah mulane kowe takon mari Rika, mbok menawane kowe barang kowe ana sing digawan Rika. Oh alah ya yang kondisi. Ya. Ya nang kene kok golet anane banyu Purwitasari ya Surabaya urip kondisi. Ya, nang kene iki salah sawijining anak barang utamane wujud sing jenenge Banyu Purwitasari sing minangka kanggo nyari pengantin. Pantes sakno. Mulane nang kene dulur, Iya. nyong kali kadiu begal. Bener. Nang kene iki ora istri mindai segala. Oh. Iki nyong kali selaku urip-urip ana melestarikan budaya Jawa ya kene begalan. Kenang kene sing apik saiki asih di anak Sing laku iki ya. Kenang kene iki bener sing dimono kok Iya. sajen. Kudu sajen. Kenang kene iki ngemu piwulan utawa anak filosofi sing mengkono dinasti iki lagi dibongkar karo pengantin Saripit kaya kowe. Ulane dari kabeh ngerti. Iya. Munggu nang kakinine Nyorika. Bener. Ki barang samene iki dicandhalaken siji sing jumlah 12 Jumlahe 12. dibuakan dina karo pas. Oh, ya kowe dina itu pasane 5 ya bulan. kowe dikumpul dadi 12. Mulane ada di dalam kamu gede, ada di dalam kamu. Casingnya aja. Maksudnya Ya, dia angger cara. Pakin ini yang mereka sing diarani bubak
awak. Bubak awak. Bubak ku sak tembung. Buka. Awak sak tembung. Wah. Ya, sing waktu dinasti iki esis harus diperlukan pengantin sakral mergane nembe bareng iki dadi wong tua. Nah, iya sing mau teng jam 8 kuwi dadi wong tua. Ayo iya. mulane nek ana dikangge ki ana sing ane batan, ana sing ane bangkring, uga ana sing ane pikulan. Lah, kowe batan kepriwe wangkring apalan pikulan kuwi kepriwe? Ya kali mergane ke sasi sing kapungkur. Dina sing kapungkur. Oh, mulai dina sing kapungkur. Kalian keluarga Bung Bapak Sunarto. Iya. Uga pengantin sakdene. Bener. Pada batan. Oh, pada rembugan. Kepriwe mengko dina kapan bulan jodoh anak lanang terong wadon. Iya. Dina Jumat. Oh, dina Jumat tanggal 11. Teng mau jam 8 iki ya. Sing dipeting nang Bapak Pisun antara Bapak Sunarto. Iya. Kapan jodoh-jodohan mari ora mending. Iya jalan bareng nggo mlaku selawase urip. Iya. Apa maneh gawe ya wis gawe sumur apa gawe mobil nganggo petang-pet wong ae sing nganggo tradisi Jawa Banyumas ae kowe susah. Mangkring dinasti semua. Iya. Pikulan. Bahagian samene kae. Kurang samene. Iya bener. Kene mulana tembung berat sama dipikul, Ringan. sama Oh, jadi kerja sama di antara keluarga. Gambaran keluarga Bapak Pisun. Ya. Gambaran juga antara keluarga Bapak Sunarto. Ayo pada dipikul bareng-bareng. Urip ke keluarga sakar duwe tujuan dia bisa clear sesuai harapan sama sembadan asing dari turugan kira senajan pring senajan pikulan ya ya setitik kena kanggo piwulang pengantin kanggo pitutur piwulang pengantin sari iki para pengantin kakung iki nyuwun sewu Mas Mas Slamet nggih Mas Slamet niku sewu nggih boten niki jero begal niki sekudang utawane niku carane marahi itu mboten niki keinginan apa panjenengan dicontoni kali pikulan mereka dari iki tugas pokok pikulan itu wae nggih kangge pikul beban beban pada memang sama teh mau jambon warna dijaga bersah monggo agama uga negara mulane panjenengan ngomong-ngomong nang ngene iki duweni beban tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga seorang pemimpin iya keluarga mulane nang ngene Allah berfirman nang surat An-Nisa ayat 34 insyaallah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim arijalu qawamuna 'ala nisa lha apa isine kepriwe jajal kok kanggo pitutur pituah maring pengantin saya sejatine wong lanang kuwi bisa kanggo pemimpin tapi wong dadi kok contoh hal pimpinan kudu bisa pimpinan wong wadon kok bisa jadi pemimpin iya ini tegas-tegas wong wadon sedisiplin wong wadon bener wargane masalah kok sawise rumah tangga orang mesti karep ngalor itu iya jadi tujuan jalan masalah kowe kudu ditanggung jawab ya kowe kudu ditelu kowe isine kaya iki kan masalah mau sawise bangun beragam dadi komandan dadi pimpinan kowe kudu ditek kowe kudu tanggap kebutuhan wong keluarga iya tanggung butuh pinter wong ngolah upaya kowe anane ya janane wong urip nang keluarga ya kowe kepiye carane supaya kowe kudu pinter tanggung kudu bisa ngadepi rumah terang-terangi wong omah-omah bisa ada bang sini ada terutama keluarga diutamakan iya jelas kudune kaya kowe pokoknya tujuannya kita masalah iya bener iya bener dicontoh karo pikulan wis paling ya wis bapak ya ujare kakine yo uga kanggo nggambaraken ya jabatan pengantin jabatan pengantin sawore kene nggambaraken apa adone papa nggambaraken kulon kaya takit bilang lor mergane apa gede cilik ya iki saurisen mau Slamet di rumah tangga bisa siji priwe menyembah marang Gusti kang akale jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jalanan yang ana urip nang alam juga wis iki tahamu Allah Subhanahu wa taala. Soto salat sembahyang lantak iya. Sing kapiro. Pindhone kowe kepriwe? Kudu manyembah ngapa mari wong tua. Kowe kudu wajib jalanan kowe anane Mas Slamet
tapi sing cikal bakale tang sapa kang bapalan binjunge kudu kabukti karo bapalan binjunge kuwi ya. Ada kerekan saya mau wong tua. Lah iya. Tua. Mulane kudu gawe sangat pikiran kudu. Oh iya. Mergane anaknya Mas Slamet pinter. Iya sih kan. Jenengane ndene guru. Kayak guru. Ya mergane sing jeneng wong kuwi tuh ndene guru pada bae wong rakulan diteken. Ah iya. Oh iya, sing kabeh patah ya minimal. Iya. Yang duyung anane adat Lan budaya. Iya contoh. Ya apa kayak sini ya anak-anak juga rigor begalan tegese besan gawan kanggo Lantaran. ini orang kabeh nang kene ngomong besan iki nganggo lantaran begalan mergane apa siji udan lili kakine nyongke sing nang kene disarate kalau begalan siji antarane misang kasisi Nggih, misang sing kaping loro misang sableger Sableger, bener. sing kaping telune barep Karo barep. lawan barep Botot. botot lawan botot lan sak panuling beda maning Beda kepriwe? Udah karo rada Oh. ora begane ki ora apa-apa Ora apa-apa. syukur penanya Nangkep karo nyong ayo. Iya. Kok waras lambemu ja? Iya. Ya terus. Lah kene kemuju maning pusat Pisan. Melingai nyong maring Mas Slamet ya mengko wanita ki sepisan bae Mas Slamet jenengan sing nyumpet saya Ya. dadi pengantinnya seneng Usia. ya ning aja seneng dadi Ya pengantin iya dadi pengantin seneng dia nang sing kancane. Apa aja seneng dadi pengantin iki. bener lan nang iki gambar padai gunung padai Gunung Wali Masuci. yang mereka mengko sawise Mas Slamet bangun rumah tangga dipisahne kene sing sering-sering ki gawe slametan Selamatan. ya Munggah sana sana kata ada. istri ada Iya. tumpeng Tumpeng soto bener. terus ngedegno omah utang tangane Bener. kan jaluk slamet Iya. kejaba mari Gusti Allah subhanahu Nah iya betul. ya lagi sih dari jalanan sana Dan dia kan sih. ketemu cuman iki Iya. sawise mengkon Mas Slamet bangun rumah tangga dipisahke nang ngene iki Oh, rezekine kudu seminggu, Ya. kudu mikir pamikire, jalan ke us duwe kewajiban iku bangun keluarga kudu mikir pamikire ya kan. Turu gak tahu saya bangun rumah tangga ada lima akan mari kalau tamannya mau urip Oh, ada dua sifat adik adik adikku. ya dia kena pari bukan simbol pari mergane apa yang nggak nom sapa Sapa? ya si kosong Oh, si kosong. kasih kosong dia apa apa Oh. ya si dengar apa apa yang harus pakai mongko Iya. ning siki sawi sama selamat maju dina maju minggu maju bulan maju tahun maju isi kan maju temukan sujud syukur ngarep dalam Allah Oh, iya. kayak Lah, iya. kurang bisa pada Pak. Ya kayak sepisan kok samu semanungkul, ya kowe anggere pari prokol dadi nyapa. Pari pol dadine merah. Dadi gabah ya. Dadi Mulane gabah. kok Mas Slamet sawise mbangun berdua ada sok gegabah. Ya. Aja sok gegabah. Anggere gegabah kowe akeh kan orang akeh kan. Oh, iya, Tapi kan bener. tau mbak musuhe. Program apa? Kaya gue. Organan kan ini kudu apa itu musyawarah bareng-bareng. Ada rebut arep, ada rebut bener. Bener. Di rumahnya kan nasi bor godong salam, Lah, godong. anak godong antong, anak godong salah, anak godong tebu, uga anak godong nanas, uga anak godong adem. Nah. Dan nang kene iki filosofine Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamipun karo Bapak Pisun. Kalian salamipun karo Bapak Sunarto. Ya. Uga pengantin sakloron. Bener. Matur dumateng para sedaya ingkang sampun rawuh nyaksani idam gomulipun pengantin saklimpin. Iya, iya. Dipunsuwuni sawat pandonganipun pulih anggenipun mangke selamat bangun rumah tangga diparingana sejahtera bahagia selamat dunia selamat akhirat Allahumma Amin. Gue kudu. aja pun butuh akan Lah iya. Cara cara kaget-kaget ini wis ini pada pegatan gue main iki gue. Ya takut karo Mas Slamet. Mas Slamet Ya, dapet jagong. Mas Slamet nyuwun sampeyan kan jenengan anggaripun rumah tangga ya jangan nyuwun putra putri pinten 3 mawon. Oh, telu. Telu. watot Lanang. lanang Wadon. sendang kapitan panggilan Iya. main bener. mangkon si wadon kena kenal Iya. iya si lanang kon kae mangana Oh iya, telur nyasuk nah kayak gitu kan. Alah iya bener. ya berbae nyuwun pinten anggar nyong rolas Oh. oh pira-pira Pira-pira gelem. Nggih, Mas MC. Sing kakung jaluk telu sing anu putri kowe jaluk pira-pira. pira-pira apa Iya jalan raya. Iya, bener. Jalan rezeki kuwi sing aweh kan. Lah iya bener anu Mbak Nurul kowe bener. oh baru Ya iya, contohnya Mas sama jaluk telu. Tapi lo dari akeh sih ora apa-apa, Mbok.
Kira-kira yang bodoh. Ya sing penting gue bisa ngumure bisa ngempana Gue bisa. Iya bener. Jadi ya bener. Nah, kita kan anak simbol tuduh. Aku bisa bangun rumah tangga, masalahnya aku bisa ngayomi. Oh bisa ngayomi. Bisa ngayomi, mari beragam syukur bagi bisa ngayani. Nah, gue sih dikarepna kowe kowe anggap contoh kowe tuduh. Kena Bisa ngayomi ngayani kayak gitu namanya. Nah, gimana nang kena anak simbol ceting. Ya, ceting. Cetingnya sawise mah kok Mas Slamet karo Mbak Nurul rumah tangga. Ya. Besok ada cendura. Oh, aja cendura sepisan aja cendura karo bojo, sepisan indone kan aja cendura karo wong tua. Bener. Iya kayak gitu. Nah, kan ini gambar akan kita nanti anak Yo, iki gambar cara kepaiman iki. bisa pengen sampeku pancen. Kira-kira itu tuh ya, Mbak. Ya. Pokok apa itu peteng gede. Gede bokonge cini. Lagi gambar akan sawise rumah tangga. Dia mau Mbak Nurul. Mari bahasane Mas Slamet, oh dikasih Bu Sedina 200. Oh iya. 200 cengkol. Bener. Kan nangkene ditabung bleng. Ditabung ya. 200 lebokna 100, sing 1 mbok cekelan. Iya, maksudnya pacarane mbok ngetokna 100 kudu Iya. bisa ngene iki. Ya kowe mbok esuk dalan rezeki kowe berputar kan. Bener. Anak gede anak cilik. Ada kayak Allah, bojoku ora ngerti apa. Takone asensi iki mari aku. Jadi bojoku dari sebute kok meneng bae. dia apa-apa meneng Meneng bae. Dibae Kok meneng bae sak bojomu. Ora dibae ya meneng Meneng bae. Jalan Jalanan budak. anu busu. Iya. Ya kayak ya. Ya kayak jangan ceting. Ben maafin ceting. Bisa ngadu banyak apa namanya bangun rumah tangga. Ini marke bisa mengadakan. Ya Kang. Emang ngene iki Kang. Piye karo piye? Piye? Nah, yen nang kene iki ana simbol ciri, uga ana simbol mutu itu. Nah, Nah, iya. ya. Yen nang kene kanggo simbol Mbak Nurul. Iya. Ya cirine Mbak Nurul. Cirine Mbak Nurul. Nah, kowe apa kowe? Mutune Mas Slamet. Oh, kowe enggak simbole kok pengantin kakung karo pengantin putri. Lah, ya mutu karo ciri. Lah, kowe werjine kepriwe jajaka? Kene nggambaraken akan iki pangleburi rasa. Oh, pangleburi rasa kowe wujudane kaya kowe. Ya lagi nang kene iki cirine Mbak Nurul manunggaling rasa. Oh, Contoh. panglebur karo manunggal. Contoh sih. Ya, contoh. Ya angger cirine Mbak Nurul obah. Oh. Ya uga mudune kudu obah. Oh, dadi kerjasama angger nyoba kudu nyoba. Minimal Mas Slamet lagi golek tamu pajiwa. Oh, iya. Sandang pangan sak kondongalan. Kayak nang kene Mbak Kene Nurul jadi minimal kudu obah. Ya nglawehi. Nglawehi. Ora Nyuwi kata, kayak tapi gini. ya ubah-ubah nang si bocah. Iya, iya. Sungguh bisa nang kene ngerewangi wong lagi golek tamu pajiwa. Ki padha kan nyontone ki nek cirine obah ya mudune. Mudune obah kaya kowe. Mergane ki Mas Slamet nang kene ki disimboli kalau mutu ki dan si kudu berbobot dan bermutu Oh. jaler mudane dadi wong lanang ki Aja telar. Iya, jalan kowe aja telar iki kan. ya sih kan buka apa bae anak program apa bae ki nang kene ki angger nang kene kanthi jangkep kanthi Iya. publik nang kene ki bakal Bener. kok ngerti sambel nang kene jadi drimo ya Ora enak. Kayak gue. Iya bener. lagi nggambaraken manunggaling rasa pangleburi rasa Iya. jur sing kari dhewek ya. ya mergane samene kae saumpama Ya, ngerti. cah kabeh ya mergane uyuk-uyukan wektu Iya. sedalamane dia ya kowe Aja dhuwur. Iya, ya sing dhewek kenang kene iki anak kendil Anak kendil. minangka wadah Wadah. anak kekep yen minangka tutup Oh, terus drone maning disarati anak beras kuning anak. anak penetep anak sambetan Iya. mergane kayak iki ya mengko Mas Slamet utawa Mbak Nurul cepat atau lambat Bener. dia bakal ngerteni kekurangannya masing-masing Iya bener anak tetep anak ciri kowe Iya, bisa iya. tutup karo wadahe. jadi bisa Mas Slamet ya bisa nang kene iki ya kowe nutupi kekurangan Oh. karo Mbak Nurul semoga Mbak Nurul bisa nutupi kekurangan karo kelebihane Mas Slamet Lah, iya. nang kene bisa saling menutupi mergane nang kene wis dikandeli karo beras sing mawi dikuniri Oh, kuning kowe sing jane beras. mergane Mas Slamet karo Mbak Nurul kene kan tujuane uber Lah kewarasan iya kowe Mending jangkep kowe ya nak. Iya. Barang ki dicepet capek bisa kanggo pitualan pitur karo pengantin sari. Ya dilakoni kowe mesti bakal selamat di jalan akhirat. ngendingaken nang kene tumuju jaluk
mangan segala Allah SWT supaya mengko anggone bangun rumah tangga ki diparingi kewarasan. Iya bener. Muga-muga golek mengko lumban nang satang samudra bebraya bisa katut-trutut dene pindho mimi lan mincono. Jumbo sing kagayu uga sembada sing kasih. Ya, mulane kandile karo beras kuning. Sejuta ndak kah? Mau aku takut ya barang sing melong-melong kuwi endi? ya kayak ya. Apa kondisi? Kanyong dok maringene lagi berat aneh banyu Purwitasari. Iya. Ning barang sak meneke kedadi kan sak babakan kan dicangkem. Bener. Ning inyong karo Rika Iya. nang kene iki Nusa Wanta. Bener. Sak nduring langit tetep esi Panasan. Kok anak-anak inyong karo Rika anggone babarakan minaka kanggo pengantin. Pengantin saron. Inyong njaluk sing gede pangapurane. Karo para penuh karo para tamu karo kepada Bapak Sunarto kayak kerja. Lah inyong Kepriwe? minaka sesuai sama Bapak Isun, Bapak panjenengan. Seluruh Bapak Sunarto. Ki mung tainge Doa dongaaken. kena nyunak kelewatan nyong ki kowe sing penyuwun kau mari sing Gusti Kang Ya, aku. ya Aku jaga. Sari kidung ya kowe sing jenenge Kidung Sari Rasa. Sari lo ayu, sari lo kowe awak ayu sampe moga panganten sari iki kowe didono sekang Balasukerta diparingi rezeki Jakarta lan berkah buat putra putri soleh lan solehah. Ya mergane sing buang Iya. syukur taala sak kundungane kan. Iya mesti duwe kana iki. Bener. Pada mau dongaaken kayane. Mangga pakar. Ayo kan. Atur dumateng rawuh monggo derek ngaminaken menapa ing dados tujunipun karo Bapak Bapak Isun kalian kado Bapak Sunarto. Bismillahirrahmanirrahim. Ana kidung Romaksa ing wengi tego ayu luput aing lara luput nabiyae kabeh jin setan datang purun panenuhan kan ono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geniat temahan ingin tirta paling atotan ono ngarah mrikami duduk dengapan sirna A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salin dino salin sasi. Salin mongso salin taun. Purakane selamatan jebetino jagat langsung berkah. Bumi langsung bekti. Pasiran Gusti Kang Maha Kuwasa. Dohna sakang Durbala. Kemasangar den tutupono. Ayo aeng den Singkirono. Oleh sawah bilung tua. Lihat amruat bajang sawane pengantin sarindi. Kang rawera welas kang malam-malam putuk. Kang kumladang bisa indah. Padang teterawangan kersane Kang Maha Kuwasa. Alon jati selamat. Naluri dajo wiji. Sirula jowo rasa rasane menungso sejati kene anu tiba gawe pangan Kang Maha Suci. Kanthi dasar Pancasila mahanane tafsir kang patang perkara. Kakang kawah adi ari-ari tawang umum raja ujung kebabate dening ibnat sekawan kanthi aksara Jawa. Ana cara kodho misritan eling marang purwakane. Data Sawasa Kidul eling marang rasane. Padha Jayana Kilen eling marang rupane. Moga Bata Masalan eling marang laire. Jumeneng padang kinamatan Gusti Kang Maha Kuwasa. Slamet saniate. Slamet pengantene, selamat tiang sepuhe, selamat tukang bedale, selamat priase,
selamat para tamune lan selamat para pambiantune. Yo jaya mulya. Rahayu, rahayu, rahayu. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah ya. sudah kita. Ya Sudah. biasa bisa. Sawisa. Mau Bener. barakan kanthi cakep. Bener. Moga-moga bae bisa kasesen nang Ki Sambang dalan Nisa. Ini sambangan Di Semara Bumi lan ini Semara Bumi. Sing iya sing pertama paling utama bisa diridhoni nang ngarsa dalam Allah. Oh, suwe. Sawisa mongko ditutup dibabaraken kanggo wong suketane pengancam Allah. Iya. Sing mana gua ayaan. Sing ngoni pari, mongko insyaallah bisa berkahi. Sing ngoni tanpa bisa kudu. Sing ngoni ini bisa ini yang paling enak. Iya. Link Inelingan dari gue. Iya. Sunarto, imriki terus ojo, nunggu samudra pasangan sadanipun. Akhirul salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken ing panuwun dumateng batenipun Kadang Juru Begal sampun pratitisaken titi laksana menika. Ing wusana saajengipun adicara pahatkan tentang nglajengaken titi laksana adat Widiwidana inggih sampun lumampah kalantang terjadi inggih titi laksana adat Traba. Sinten? Kepengin ngopi. Jan asmane? Oh kula Paiman saking Karangsalam. Niki Pak Sukaryo saking Belumutan. Nggih niki urip-urip lah adat budaya wonten ing Banyumas. Ini jenenge napa wau? Niku Acarane niku jenenge napa begalan? ritual begalan. Tegese begal niku besan gawan kagem lantaran. Lantaran niku tiyang ingkang badhe bangun rumah tangga kanthi simbol-simbol wau sing dibabaraken. Antara lain ada pusan, ada ilu, pokoknya barang-barang jumlah kurang lebih 12 itu mengandung filosofi dan makna-makna tersendiri berhubung pengantin kedua mempelai pengantin itu baru mau mendirikan rumah tangga yang masih istilahnya perlu bimbingan dan perlu arahan-arahan dari yaitu bubak kawak itu buka kawak itu tua dengan arti buka kawak tua berarti kedua pengantin itu yang baru mau mengarungi bahtera rumah tangga itu besar kecilnya masih butuh bimbingan sama orang tua. Kurang lebih sekali seperti itu. Itu khusus Banyumas. Oh khusus ekskasi di Banyumas. Kula wingi ngono mawon teng Sragen. Sragen bisa ke? Kula wingi teng Sragen. Itu sejarahnya rin pripun? Sejarah nggih sampe iki. Cara Pengen Banyumas. Boten, cara intine ya lho. Untuk bar karo bar kuwe. Kalau jadi kayak dados biasanya kula mau teng Jawa Barat nggih nate. Begalan. Nggih teng Bekasi Jakarta nggih nate. Teng Jogja nggih nate. Mergane
niku sing angsal besan saking pihak putra niku minimal saking Kabupaten Banyumas atau ex-Presiden Banyumas. Sing wonten hubungannya kali Nah, masih naluri ngurip-urip adanya tradisi begalan itu tersebut. terus nek napa jenenge nek untuk keluarga Banyumas sendiri iku wonten syaratnya malih mboten apa kudu karena wilayah berbeda wilayah peletan kali napa-napa atau harus anak barep sulung karo bontot Oh enggak, itu enggak ada pantangan. Jadi tujuannya yaitu yang tadi disampaikan dan yang tadi diulas keseluruhan. Jadi pertama yang paling utama itu kita ngasih arahan dan ngasih tahu bahwa mau membangun rumah tangga itu berbagai macam apa nanti yang mau di istilahnya mengaruhi bahtera rumah tangga itu tadi pengantin itu kayak gitu. Jadi ya nggak ada pantangan. Jadi umpamanya dari sini Banyumas terusan melangkah Kali Serayu terus nanti ada begalnya di Kali Serayu itu juga nggak apa-apa, tetap nanti ya seperti yang tadi saya sampaikan. Tapi namanya begal kadang-kadang kan tujuannya sama, cuma mengartikan dan itu bencah lah ya, istilah untuk bencah itu memang sih berbeda-beda tapi tetap itu tujuannya sama. Jadi di sini soalnya bisa dikatakan ada unsur sakral, ada sakralnya. Jadi buat guyon juga sebetulnya nggak boleh. Itu ada plotnya masing-masing. Jadi iya kalau udah masuk ke arahan udah istilahnya udah membabarkan apa yang mau disampaikan sama pengantin, itu sebetulnya nggak bisa buat lawakan atau buat kejulan. berarti lawakannya pas nganu toh. Nah itu menyiasati biar orang itu yang tadinya suntuk nggak suntuk kayak seperti itulah. Tapi pas ke manten Ya jadi serius. yang sengaja kita bikin lucon, konsep lucon untuk nanti ditampilkan di waktu begalan itu sebetulnya udah di luar konsep. Jadi itu bukan sakral lagi seperti itu. dan sudah berapa lama Saya dari tahun 2014 kalau sampai sekarang alhamdulillah. kali Ya pasangannya ini 2014. itu satu atap sama ini dah sama Sebetulnya nggak cuma, kadang juga kita sama orang lain juga nggak sama Pak Karyo. Jadi enggak maksudnya sama ini apa rias manten beda. oh ya ada juga paketan. Kadang-kadang ikut, kadang anu paketan, Ya anu prias. Tapi nek kontennya itu sama, apanya? guyonane dagelane sama. Oh ya sama, tapi kan nggak monoton setiap apa yang disampaikan seperti itu. Tapi intinya yang disampaikan filosofisnya itu tadi. yang dipikul itu. Oke. Iya. Intinya di situ itu. Yang bencanya itu yang diartikan untuk ritual dan ditutur sama pengantin kan itu yang dipikul. Iya. Jadi kalau kejulan itu nanti kalau dibangun kayak gimana? Itu kalau secara keseluruhan dibabarakan dan diartikan kayaknya 1 jam nggak bakal selesai. Ya, itu cuma yang inti-inti saja. Contoh ada sapu, contoh ada apa itu virus, ada sibur, ada Kadang-kadang centong. kadang-kadang ingat waktu. Jadi ya yang penting kita menyampaikan udah bisa untuk tujuan yang diutamakan yaitu apa? Ya. Manten. Kalau prinsip saya, yang untuk penutup acara itu terakhir saya tunggu juga yang kendil, dalamnya itu ada beras, kuning, ada sambetan, ada penetep, ada air yang dinamakan air Purwitasari itu buat penutup. Jadi nggak boleh dibencah dulu, nggak sebelum itu dibabarkan dipecah dulu itu nggak boleh. Menurut orang tua saya dan menurut kakek nenek moyang saya seperti itu buat penutup. Terus itu terakhir kenapa nggak rebutan? Nah, itu ceritanya Buang Sukerta. Oh. Jadi apa yang lagi Buang disampaikan? Memolo. Nah, Buang Sukerta, Buang Sebel, puyangnya pengantin sakti. Itu lumantar Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita cuma sebagai perantara mendoakan. Ya, makasih ya, saya mau ganti baju dulu ya. Oke, siap. Kayak Terus, selamat Pak. sukses ya. Enggak.